Allahumma sholli ala Muhammad. Iki anak-anak saiki sing sepuh. Fatayat lho, fatayat. Wani to ora? Cemen. Sinten? Ayo ibuke. Ayo maju, kae lho. Ya maju wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Asih jalan qonaal Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Macam mriko, macam mriko. Niki badhe selawatan napa jenengan? Wali songo malih. Ya wis, sing angel-angel wae. Jenengan niku wonten manfaate ziarah niku ngertos nggih. Mboten nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Macam mereka bu, macam mereka. Mbak, salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Namine? Yuni tok ngono. Wahyuni. Alamate pundi? Kalipang. Alamate? Kalipang. Oh, Duyungan. Dukue? Pang tisone Duyungan. Nggih ngoten nggih. Keluane napa? Lho, biasane ning istana FM ngoten e. Kula nek nang ngletit. Biasane ngeten. Keluane napa Bu? Ra duwe dhuwit ngono nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun guyon-guyon. Cek jenengan mboten sepaneng ngoten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, ayo Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak ini dari? Bapak.
karepku nek bapake nderek, Pak, bojone Bu Yuni iki sesuk gak ada mergawe. Wis oleh 100 Allahumma shalli ala Muhammad. Mohon matur suwun. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad.